Wah, lah kene iki ora papa mama ora jalan lho. Iya lah, ora mama ya kalir to. Lah iya to, pas to. Bojomu jajarane mbak aku lho. Ora mama ora kalir. Iya, ngono kuwi. Kok tidak ngono, Pak? Apa? Lemon toto. Lah kok anggere misale pokok ora wis. Edisi Rewang. Wong hajatan ning Pawon. Piring-piring dilapi ben resik. Yang dusun nggih ngaten iki. Piring bersih, steril, higienis. Iki lho. Ini ibu-ibu dusun Dondong. Penyuting wae ora ning bayare ngono kok. Bayare digawa sing duwe, Mbah. Bayare mah. Godhog wedang. Jayeng nek ngarani wong Jawa jayeng. Oke, sang jayenge bapak-bapak. Snack. Tempat makanan snack. Bikin snack-e. Sing tukang gawe snack.
Tuhan